Bandugamana. Sing tak kudang-kudang sing tak gadang-gadang bisa prawira ing yuda. Ning malah babah depani lemah kaya mengkono. Ora. Bangsa dewa ora gelem nampa kanyatan iki. Jagone mundur botoe maju. Aja mung Bratasena, Ratu Mandra ora babak iku lure. Raupa banyu sing piye sawangen iki wong tuamu Prabu Basudewa elinga Kamsa ing antarane keluarga Mandura geger dhewe kawula sing dadi korban kakyan cangap urung kowe jedel saka pandhelikamu. Wong gedhe dhuwur kulite bule ora pantling. Kowe sing cerimpek pi sing dadi klilip mungguing netra tumrape Kamsa anggene bakal dadi ratu ing Mandura. Aku bisa mukti wibawa Nyakrawati mbau benda lamun to bisa ngokop getihmu. Anengge Sang Baswara Kamsa ngenyumi lara dumateng lare Widara Kandhang. Anengge Sang Kakrasana dene dak nganti datang bisa obah. Mangkono prayitna nengge Sang Kakrasana. Enget lamun to pinaringan kanugrahan senjata nenggala dan khusus saking asta tinancepake wonten ing jaja butul walikat nratas jantung. Ambyar kuandhane Sang Baswara Kamsa.
Puji syukur unjuk mring kemuraning Hyang Agung. Kadipik ripalungguhan iki pedhut ingkang ngukupi kraton Mandura wis padhang suwilah merga kabingkas dening para mutyaraning uripku mligine Pakrasana lan uga dulur-dulure Narayana apa dene anakku wadon Bratajaya. Purhanana Yonggir yektine jeneng sira kabeh kuwi dudu bocah saudon saurupan nanging putraning sun ingkang dak titipake marang Ki Demang Sagopa ing Widara Kandhang. Lan aja njok sengguh pun Rama iki kejem merga ngrekasake marang anak. Ya kanthi jeneng sira mapan ana ing Karang Padesan satemah tedhak karo wong cilik, ngerti karo panjerise wong cilik. Pamrih yen sira besok dadi panguwasa, rasamu tetep cedhak karo wong cilik, pinter mulyakake rasane wong sak negara kanthi adhedhasar adil lan tresna asih Pakrasana. Sapada temiling Hangulati Puspita Medmindah kang warni kawula nuwun sewu sinuwun amit pasang kalimat tabih tilebening kulak manut mawaing tawang kowang nyuwun pangapunten dene kula seba nilar ing tata krami sembah pangabekti kula unjuk palagala jagat dewa bathara ya jagat nangis tungkur ya wis ndak tampa nuwun sewu ora kok jeneng kami tambuh ning dasare durung wanuh nitik agemamu cetha lamun ta sentananing praja maragaki babarna panjenenganmu ki sapa? Inggih sinuwun Mandura wingking saking negari Mandaraka kula menika warang kanenipun utawi pepatihipun Kanjeng Sinuwun Salyapati dene nami kula pun Patih Tubayata. Lah banjur ana wigati apa prapta ning negara Mandura? Nuwun pangapunten yetosipun waleh-waleh menapa
Ripalungguhan samangke sinuwun Prabu Salyapati sampun rumaji bebekat dipantok puntaning tekad karana wonten Duratmaka ingkang wani nyidra sekaring kedaton ing Mandaraka nenggih kusumaning ayu Dewi Rawati. Nadyan sampun wonten kabar ingkang sumebar bilih Dewi Rawati menika cinidra dening tiyang saking Tirta Kadasar, nanging tiyang sak Mandaraka menika boten wonten ingkang ngertos dunungipun Tirta Kadasar menika mapan wonten pundi. Nyawaning kalanggan nagara Pandamun sareng tinon ler kakoneng suram sorotetan padang kasolan pajaring purnameng gegono dasare mongso katiku pramila saking menika sinuwun pepareng Ripalungguhan samangke kula nyuwun senjata pitulungan dumateng piyai ing negari Mandura. Sakmangke sinuwun Prabu Mandaraka sampun anggelar sayembara sinten kemawon ing saged milujengaken Dewi Rawati menawi kakung badhe pinundhut putra mantu kang palakramaken kaliyan Dewi Rawati. Dene menawi piyai putri bakal kadhaku mongko dados putra andanu utawi anak angkat. Pramila Purbawasesa sawetahipun kula aturaken paduka sinuwun Prabu Mandura. Akrasana Narayana kowe aja kaya wong bingung. Satriya sing becik ora mung labuh karo negaramu, ning bisa piguna tumrape negara liya lan jagat saisine. Ayo aja mung mangku tangan kowe. Kadang waran dena becik besok besok menggema baris baris kan ayat lo sing karasaning sun dening kanyut manis liringira Gusti. Oh Kakang Kakrasana kadangku Yai Narayana wi mbok menawi menika margi ingkang sae kangge srana kamulyanipun Kakang Kakrasana. Kok ngono sebabe apa? Nuwun sewu Kakang Kakrasana sampun yuswa pinten? Umurku Ripalungguhan iki 30 taun.
Sara pitik niku wis wancinipun ngedu jenengan niku. Sing mbok karepake piye? Raos kula menika kala mangsa nderek prihatin paduka menika namung nyambut damel labuh kaliyan negara ngalor ngidul ning parandene kok mboten wonten greget sarta musik kepingin sesandingan karo Kyai Putri. Menapa kinten-kinten dereng wonten daya tarik ingkang glandang raos anggenipun jenengandika pengin gandrung kaliyan Kyai Panestri. Ngantiri palungguhan iki ngono. Nadyanto wong wadon ki digelar ayune kliwat ukur ning ora ana sing kuwawa geterake jantunge Kakrasana. Jenengan kalih Kyai Putri nek mboten remen niku apa kira-kira golek sinden duwo saking Klaten? Osik apa osik? Aja sok ngucap sing ora-ora. Tumrape agama sing tak rasuk kapitayan sing tak gelut jodoh kuwi dadi keparengi Gusti ingkang nyipta jagat kang wis digarisake dening Iping Pangeran. Lan sing jenenge wong bebojoan kuwi Narayana ora kudu runtang-runtung ngalor ngidul. Mengko yen ana klera-kleru lan ana lolaline malah kuwi dadi wijine dosa tur dosa sing gedhe. Ngono contoh wis pirang-pirang duwite nganti pirang-pirang mergo ben bengi ra tau leren kocapo rekake duwe omah dhewe utawa kontrakan dhewe mongko dheweke iki jane ya sing ijen duwe sapa-sapa ning dheweke ora kurang cara saben bengi enek wong sing dikon rono wonge teko ting tung tung blut Mangsa dateng Erawati. Erawati ngopo? Sayembara dipun gelar kaliyan Kyai Mandaraka. Sinten kemawon saged manggihaken Erawati badhe dipun palakramaken kaliyan Sekar Kedaton Mandaraka kala wau. Ning aku ya gelem tetulung ngestokake dawuhe Kanjeng Rama. Supaya ora mung meneng bae ning sak bisa-bisa piguna tumrap wong liya mligine wong Mandaraka tak golekane Erawati ning babar pisan aku ki sepi pamrih rame gawe ora njaluk wujude bebungah apa-apa apa meneh wujude wanita ning menika sapa dados sayembara kowe nek nekati sing pengen rabi Erawati jane aku apa kowe senengane nyuguk-nyugukne ngono senengane ora yen kowe karep monggo mboten karep kok Godhek kula dherekaken wonten ing Tirta Kadasar. Tirta, sing Tirta Kadasar iki ngendi? Masalah. Tirta wis ngarani Kadasar niku tegesipun mlebet mapan wonten sak ngandhaping segara. Ilah. Kira-kira sing nyolong Erawati sapa? Menawi mboten lepat naminipun Kartapyoga yen nganti ora cocok dhuwit balik penak ta musuh kula niki mang buktekaken kemawon to monggo